Lah boleh bae ya. romansaku apa dituntun. Yo. Oh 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 oh. Mayor Teddy ayo lo joget meneh lo. So tali tul oi Manis dik kowe pancen manis tambah manis tambah manis yen kowe ora manis yen mesem manise kulit madu kaya bisa oi jantungku
Spesial buat penggemar-penggemar Jogja Solo. Oi, oi. Aduh, kamu betah di situ ya. Yang punya Sragen Gemolong.
Pun Mbak, sampun gada lagu napa dereng? Angkat tangan kabeh. Masa seragen ora nek lagu. Dadi wong atiku nalikane kepisah ketemu wong bagus gantilanku. Gogo ati. Gogo ati rintan siang dalu. Asik. Yo. Ha. Iwaraka kudang rasa tumete sing kalbu. Lir nguyai segara katan bisa ngluluhke atiku. Kucing suwe tak gendong kemana-mana. Ada ati sawiji senadyan aduh tak lakoni. Hae ne metu ora kuwi jane nek ngono kuwi. Urung Mas. Urung metu. Mulane kita enteni Mas. Angel. Kuwi lho sing kabireng. Iki basa sing ndi? Iya sing lambireng no. Sing baju ireng. Terus. Ah, Ayo hae ne sik. yang mana yang mana yang mana? Lagunya apa nanti? As. Habis ini mau nyanyi? Lagunya Harus apa? wajib nyanyi Pak Kanit. Pak Kanit nanti Sabto lagunya apa? Pandito Ratu. Kene no Mas. Kene no. Satyo sisihanku. Pak Kanit harus dijaulan nanti. Mugi pasti merayi. Sampean kene lho, sampean kene lho. Akal kinawa mati. Lanjut ya Kak. He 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 he. Selesai makan nanti Pak Kanit dimohon untuk ikut bernyanyi. Ah. Godo ati rinten siang dalu kinerba jiwa raga duka rasa tumete singaku liruyai segara aja tak bisa Tak gendong najan najan apot. Oi. Sik. Kita minta pertanggungjawaban dari Saiful Hajat. Oh alah. Lah sing sebelah kono mah piye? Wes. Enggak berhasil. Kusut. Kayaknya nanti habis ini Pak Kanit nanti sampean daulat untuk bernyanyi. Oke, baik. Tekan ngendi? Sabda Pandita Ratu mring siramu dadya ing sisihku. Ya yo, sisihmu yo karepmu. Mugi Gusti lelane. Oi. Oi. Kalgi nopo
naik jaran. menyeberang dapur. pulau. Ya, ya, ya. Oh. Ayo dapur 61. Mas Ramto. Biyen mula Kameranya di sebelah sini, sliramu kameranya. wis tak aturi. Iya sayang. Oleh bojo sing tresno welas sejati. Ane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebaca. Ibarat bubur ra bisa dadi sego. Amol keton aku iki tanpa umpama. Ngerti ngono kowe duduk bakal tak tampa. Asai. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni rondone asik rondo. Kebaca sing nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing gedhe pangapurane andom tresno bebujuan saklawase. Asik goyang. Yo kembang sebasar jerapoto. Hihi. Asik. Ya sayang. Ayo. So. Mula sliramu wis tak aturi. Bojo sing gandrong kaya aku iki. Aduh. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora burung. Ora wurung saiki dadi rondo. Ora nyono sampean sago ngerteni. Ibarat Just. bubur ra bisa dadi sego. Amolo keton aku iki tanpa Yo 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 umpama. yo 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 yo. Ngerti ngono saweranmu sing tak tampa. Kok ora? Mah aku cungkring. Iyo. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampean Piko pak kopi. Piko pak kopi, kopi pahit, kopi legi. Tresnomu tulus lan suci. Sing tak jalo sing gedhe pangapurane. Bebojoan, Bebojoan
bebojoan selawase andum tresno bebojoan selawase